babu sudasi utawi iki kubab nerangake bangsa 6. Wa fihi laniku tetep ing dalam sudasi sab'a asyrata utawi 17 apane mau'izatan pituture mau'izoe sintani utawi kang loro iku khabaroni hadis keduanya wal baqi utawi sekarine iku atharun piro-piro jejak para sahabat, jejak para tabi'in, jejak para ulama salaf iku athar titik al maqalatu tai makalah al ula kang pertama iku kola ngendika sapa nabi yu kanjeng nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanjeng nabi ngendika sittatu asya'a hunna gharibatun sittatu asya'a utawi nem piro-piro perkoro hunna iyo sittatu asya' iku gharibatun mencil niku menyendiri aneh ono perkoro nem sing aneh aibai datun tegese aduh anil munasabati songko pepantesan ora lumrah bai datun anil munasabah jauh dari kewajaran nasabah yunasibu munasabatan wanisaban fahuwa munasibun munasabah jauh dari kewajaran ono perkara nem sing aneh ngendikane Kanjeng Nabi fi sittati mawadhi'a ing dalem nem pira-pira panggonan ada 6 perkara yang aneh dalam 6 tempat aneh maksudnya jauh dari kewajaran siji al masjidu tai masjid iku gharibun gharib utawa aneh idza kana nalikane ana wal masjidu masjid iku mabniyan dibangun fima ing dalem perkara fima ing dalem daerah ing dalem perkara fima baina qaumin ing dalem antarane kaum fima ing dalem perkara baina qaumin kang tetep ing dalem antarane kaum la yusalluna kang ora padha salat sapa kaum fihi ing dalem masjid ai fi dzalikal masjidi tegese ing dalem mengkono-mengkono masjid masjid itu aneh kalau dibangun di tengah-tengah masyarakat yang tidak sholat di sana. Lah ya masjid karo rondan kok iso rame rondan yo kecelakaan. Masjid sepi. Apa meneh nek kiyaine galak. Cah cilik gak entuk digone masjid.
Akhire dah cilik-cilik senengane dolane ning rondan dak gelem sapa masjid. Akhire masjid menjadi bangunan antik sing kosong api. Masajidu ma'amiratun wa hiya kharabun minal huda. Masjidnya api tapi jauh dari hidayah. Ora digawe jamaah, ora digawe ngaji, ora digawe maca Quran, ora damel mudharosah. Aneh. Wal mushafu ta'i mushaf. Mushaf itu lembaran-lembaran yang Al-Qur'an ditulis di sana. Kertas-kertas sing Qur'an ditulis teng mriku niku asmane mushaf. Jadi untuk lebih amannya nek jenengan neng toko kitab nembunge tumbas mushaf. Aja tuku Qur'an, nek tuku Qur'an kowe dak bakal kuat regane piro. Tumbas Qur'an. Engko tuku 30.000, Qur'an 30.000. Ora kuat. Tukune mushaf. Lembaran-lembaran yang Al-Qur'an ditulis di sana. Wal mushafu utai mushafiku goribun aneh. Idha kana nalikane ono wal mushafu mushafiku maudu'an. Diletakkan, diseleake fi manzili qaumin ing dalem omai kaum layak ro'una. Kang ora podo moco sopo kaum fihi ing dalem mushaf. Aifi dalikal maso, aifi dalikal mushafi. Tegese ing dalem mengkono-mengkono mushaf. Mushaf toko ning omahe wong yang di rumah itu tidak pernah terdengar anggota keluarga yang membacanya. Mandang terdengar suara Quran jebule MP3 teko HP. Sing duwe HP dak tau maca Quran. HP ini keren. Ono aplikasi Qurane, ono suarane Abdurrahman Sudes maca Quran. Sing duwe HP dak tau maca Quran. Iku besok HP ning mlebu ning swarga sing duwe kecacer ning neraka. Aja kaget. Mushaf itu aneh di rumahnya kaum yang tidak mau membacanya. Wal Qur'anu ta'i Qur'an. Ingatikane Kanjeng Nabi. Iku garipun aneh. Quran iku aneh. Asing. Aneh maksudnya asing. Idza kana nalikane ana apa Quran iku mahfudzun diapalake fi jawfil fasiqi ing dalem jerone wong fasik. Ai fi qalbi man tegese ing dalem atine wong iqtaqoda kang nekodake saka manhu ing Quran. Wa syahidalan nakseni sapa manhu ing Quran nakseni nek niki ngendikane Gusti Allah saestu tapi walam ya'mal lan ora nglakoni sapa man bima kelawan perkara fi kang tetep ing dalem Quran. Quran itu asing di dalam hati orang yang fasik. Wonge apal yakin dan bersaksi bahwa Quran niki ngendikane Gusti Allah tapi ora gelem nglakoni.
Quran di dalam hati orang tersebut niku aneh. Ya Allah. Saat niki pirang-pirang apal Quran, apal, tapi nggih sekedar di bibir saja. Ora gelem nglakoni isine, niki bahaya. Fa'alimum bi ilmihi lam ya'malan mu'adzabun min qabli ubadil watan. Mungkin matan jubat Nuruslan. Wong alim sing dak gelem nglakoni ngilmune iku disiksa sadurunge para penyembah berhala. Berarti kula mboten usah ngalim, Mbah. Mboten usah ngapalno Quran. Sebab mengke dosane gedhe niku nek dak kuat nglakoni. Ya padha mawon neraka, padha. Nyolong pitik. Kowe nyolong pitik dihukum mboten? Nggih. Polisi nyolong pitik dihukum betul, iya, podo. Lah hukumannya polisi luwih gede dibanding hukumannya rakyat biasa. Kesalahannya podo, kesalahannya podo, podo nyolong pitik. Nek awake dhewe sing nyolong pitik, hukumannya niku 6 bulan penjara. Sebab awake dhewe niku wong biasa. Tapi nek polisi sing nyolong pitik, hukumane iso setahun terus dilorot saka jabatannya, dobel hukumane. Sebab nopo? Sebab polisi ngerti undang-undang, undang-undang pemerintah tentang pencurian ayam sak petarangane. Awake dhewe sing dak ngerti hukum nyolong pitik, kewenangan polisi tetap dicekel, ditahan, dihukum. Podo. Jenengan orang ngerti, jenengan budu, gak tahu mondok, gak tahu ngaji, akhirnya gak tahu sholat. Dosa mboten? Dosa tetap neraka. Tetap neraka. Sebab kebodohan kita itu tidak dimaafkan. Kebodohan kita tidak dimaafkan lho kok saged, Mbah? Nggih. Sebab di daerah kita niku setiap gang wonten kiyaine, wonten wong ngalim. Salahe sapa kowe dak gelem ngaji? Berarti kebodohan Anda tidak makdur, tidak mampu, tidak dimaafkan. Lah daripada kula ngalim tapi gak kuat nglakoni. Nek kue ngalim, harapan untuk nglakoni ngilmune niku tetep wonten. Sebab Anda sadar aku wis ngerti. Dak kitang sithik-sithik tak lakonani. Engko barokah ngilmumu, barokah ngamalmu sing sithik-sithik niki mengke tambah karo Gusti Allah iso ngamal sing luweh akeh, ngamal sing luweh akeh. Mila padha-padha urip, umpamane padha-padha umure diparingi 20 taun, awake dhewe ya kudu dadi wong ngalim. Nek ora iso dadi wong ngalim ya kudune siap ngaji nganti tekan mati. Nek ora siap ngaji ya kudu dadi wong ngalim, kodak-odak ngaji tapi mulang gentenan. Nek dak mulang ya ngaji melorot-melorote, ora mulang, ora ngaji, setidaknya niku melu ngrungokno. Wis pokoke anggerono ngaji wonten ana bakasan ngilmu melu hadir, dak kita ngantuk. Mustami
ono ganjarane. Ono ganjarane. Kowe anggere kan. Lah nggih. Kula meon niku ya dak mudeng sing dibakas niku. Uteke kula dedel. Dadi mbayai nerangno napa kula niku nggih mboten mudeng. Kan sing penting kula dugi terus ngantuk ngoten mawon kok wayah mangan melu mangan ngoten mawon. Bar terus mulai. Sesuk ana ngaji maneh ya teko maneh. Lho kowe iki dak mudeng kok. Angger ana pengajian kok sergepe kaya ngono. Nggih. Sebab ngendikane kiai niku menghadiri majelis taklim niku pahalanya gede. Setidaknya kula entuk ganjaran. Mana ngendikane Kanjeng Nabi, jadilah orang yang alim, nek wis ngalim mulang mestine. Nek dak iso dadi wong ngalim, dadi wong sing ngaji. Ngaji ra iso saking bodhone ngrungokno ora kuat. Kula niku buruh. Kerjane kula sip-sipan. Wis pokoke sip terus. Kerja terus. Nek mboten kerja niku mengke gak kuat mangan. Sebab anake kula pirang-pirang dadi ngaji awan dak iso ngaji bengi dak iso. Tapi kula nek anu nggih tetep ngaji. Dadi ora iso ngalim, dak iso ngaji, dak iso ngrungono muhibban, pecinta. Nek ana wong ngaji kudune seneng. Wala takun khamisan, jangan menjadi orang kelima fatahlik maka kamu hancur. Nek wis ngrungono ora iso mencintai ora iso nek ana wong ngaji malah srike pol. Ana wong ngaji malah disalahi terus. Dan kathah yang zaman sakniki ono wong mangkat ngaji niku dinyek, ono wong mangkat mondok ngoten niku dibuli. Ini mondok lapo so gede anakmu mbok pakani kitab alas mawon lah kowe sekolah lapo so gede anakmu mbok pakani pen ono mawon padha ora padha. Pokoknya ngaji mondok nganti tekan rabi, ngaji nganti tekan mati. Gak iso ngaji ya mulang, gak iso mulang ngaji. Jangan menjadi orang kelima, kamu akan hancur. Wis ora mulang, ora ngaji, ora ngrungokno, ora mencintai, malah senengane nyalai wong mangkat ngaji. Wah ngrono pengajian spekere dipateni. Nda ngono dibanterno ben bengung. Wes ora apa malah ngaji titenono pengerase tak salahi temenan. Suwalahi kabeh dikonsletno ben libur. Kowe seneng nek ana libur ngaji kok seneng kaya ngono. On. Wal mar'atu tai wong wadon al muslimatu kang muslimah, perempuan yang muslimah. As-solihatu kang solihah. Solihah niku pripun ayil muti'atu tegese taat. Atau ayuti'u ito'atan. Fahuwa muti'un. Muti'un mu'anase muti'atun. Ayil muti'atu tegese perempuan yang taat. Lillahi marang Allah wali rasulilan marang utusane Allah. Al-musinati kang bagusake lil umuri marang piro-piro perkoro. Sergep ngibadah, sergep pikir, moh ngelakoni maksiat, moh ngapusi, moh ngerasani, moh bangkang. Perempuan muslimah yang solikah iku ghoribatun asing fi yadi rajulin ing dalem kekuasaane wong lanang dolimin kang dolim. Tapi Gusti Allah niku mernah-mernahno sapi kok. Atau
thayyibatu lit-thayyibina wat-thayyibuna lit-thayyibat al-khabithatu lil-khabithina wal-khabithuna lil-khabithat wat-thayyibatu lit-thayyibina wat-thayyibuna lit-thayyibat. Wong wedok bejat niku ndelalah ya entuk wong lanang bejat. Wong wedok salihah ndelalah bojone ya laki-laki yang salih. Mbak, we kepengen duwe bojo sing solih napa sing bejat? Sing solih, ganteng, anake bupati, duwe perusahaan pirang-pirang, duwe saham ning Indomaret, pinter maca Quran, apal, iso maca kitab. Ngoten mbak nggih? Cah lanange moh karo kuwe. Sebab Anda tidak layak mendapatkan laki-laki yang solih niki wau. Lah engko nek jenengan kepengin mendapatkan laki-laki yang solih, maka baguskanlah diri Anda. Layakkanlah diri Anda untuk menerima nikmate Gusti Allah berdampingan dengan laki-laki yang soli. Wong lanang nggih ngoten. Kowe kepengin entuk wong wedok sing salihah napa? Wong wedok sing begenggek. Hati-hati omonganmu lho. Hati-hati omongan kita lho. Setiap laki-laki niku mesti menginginkan perempuan yang solihah, yang afifah, sing apal Quran, sing anake kaji pikun, sedih longgas ditinggal mati bapake untuk warisan, wis pikun. Tapi nggih ngoten. Kowe nglamar wong wedok sing model ngono iku mesti ditolak. Sebab Anda tidak layak mendapatkannya. Kada ditolak ya ndelalah piye ndelalah piye ndelalah angel. Kalau Anda kepengin mendapatkan perempuan yang solihah, yang baik-baik, yang muti ahlillah, maka layakkan diri Anda. Pantes no awakmu untuk berdampingan dengan perempuan yang baik tersebut. Jadi wong wedok elek niku ya ketemune karo wong lanang elek, wong lanang apik ketemune karo wong wedok apik. Lha nek ana wong wedok sing salihah untuk bojo wong lanang sing dolim iku aneh temenan. Asing hal itu. Asing. Dolimen kang dolim ai idza kana tegese nalikane ana sapa al mar'ah iku fi ismati rajulin ing dalem pangreksane iku fi ismati zaujin ing dalem pangreksane bojo lanang mujawizin kang lewati anil haddi sangka barang kang hak ilal batili marang barang kang batil sayyi'il khuluqi kang ala tata kramane. Kala nabi yo ngendika sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ahabbukum napa inna ahabbakum wonten innane napa mboten wonten ahabbukum utawi luweh kinasian ira kabeh ahabbukum ilayya marang engsun
iku ahsanukum luweh bagus ira kabeh. Apane akhlakon akhlake di antara kalian yang paling saya cintai adalah orang yang paling baik akhlaknya. Al-muati'una al-muati'una ya iku wong kang padha ngidai apane aknafan piro-piro sayape. Al-muwatti'una ya iku wong kang padha ngidai aknafan ing piro-piro sayape. Maksudnya pripun ngidai sayap niku? Cara bahasa jawane lembah manah. Alladina ya wong akeh ya lafuna kang padha seneng sapa nas wa ya lafuna kang padha seneng sapa alladina wa yu lafuna lan padha disenengi sapa alladina. Wong sing apik akhlake niku wong sing apik akhlake ngendikane Kanjeng Nabi niku al-muwatti'una aghnafan, wong sing ngidai sayape lembah manah. Alladzina ya'lifu alladzina ya'lafuna wa yu'lafuna, wong sing nyenengake tur disenengi. Nah, wong sing seneng tur disenengi maksudnya pripun? Kulo bergaul karo jenengan niku kulo seneng karo jenengan, jenengan nggih seneng bergaul dengan saya. Jenengan tidak pernah kecewa sama saya juga tidak pernah kecewa sama Anda. Niki wong sing apik akhlake. Umpamane jenengan nglakoni kesalahan niku aku gampang sekali memaafkan. Niku maksudnya tidak pernah kecewa. Niku wong sing apik akhlake. Ahabbukum ilayya ahsanukum akhlaqon al-muwatti'una aghnafan alladzina ya'lafuna wa yu'lafun. Wa husnul khuluqi utawi baguse tata krama iku ayyakuna yentono sapa wong iku sahlal arikati wong kang gampang karaktere, ora kaku, ora gampang tersinggung, ora egois. Egois niku pek menangi dewi. Sing penting aku seneng, peduli amat kanca-kancaku do repot ya lah. Di kancane do roan nyapu ndeke turu dewi. Niku tidak punya empati dia mbak. Karakter angel. Wong sing apik tata kramane iku wong sing gampangan karaktere. Gampangan niku maksudnya gampang tetulung. Boten gampangan nek dijak nglakoni maksiat. Gampangan nek dijak nglakoni keapian, moh nek dijak nglakoni kemaksiatan niku sahlal arikah. Layinal jani bikang lemes sayape lembah manah wau. Toliqol wajhi kang sumeh wajahe orang perengut besengut betatuk pipi batuk dadi siji ning nggon cangkeme mecuca-mecucu. Boten-boten tapi wong sing apik tata kramane niku wong sing sumeh dalam keadaan apapun. Ajer wajahe dan di duit yo mesem. Ketemu konco mesem, jagung kali bolo mesem. Ninggon ramenan mesem, ninggon sepinan mesem, diwean mesem.
Orang pun kebablasan, aja kebablasan. Engko ning WC guyang-guyu karepmu dhewe bahaya iku. Qalilal fauri tur wong kang sithik kesusune utawa cepet-cepetan cepet-cepetane. Mboten kesusu ngomongi. Amek ngomong dipikir. Nek ngomong nganggo waton udak waton ngomong. Ora kesusu mengambil keputusan, tapi dipikir dhisik. Toyibal kalimati tur bagus kalimai. Oda tukang misoh, ora tukang gaya, hati-hati lo. Jangan kulino misoh. Ojo kulino ngomong kasar. Nek ono koncomu sing tukang misoh, hindari, berarti ketularan. Sebab konco niku nular. Jadi ngantuk barang niku nular. Seneng guri pisan kono sing ngantuk. Iku si saya terus melu ngantuk. Engko si saya melu ngantuk. Sebab apa khutbah Jumat kok akeh sing ngantuk? Sebab ngantuk niku nular. Awake dhewe kumpul karo wong bejat niku nggih ketularan. Awake dhewe kok seneng kumpul karo kanca sing miso-miso ketularan. Engko awake dhewe melu-melu seneng miso. Saestu. Milo ning pondok niku bergaullah dengan teman-teman sing sregep ngaji. Ojo bergaul dengan teman-teman sing keset ngajine. Bergaul dengan teman-teman sing omongane tutur katane sopan santun. Ojo bergaul karo kanca-kanca sing tukang miso. Lah mengke sing tukang miso niku dandhe kanca ben dandhe kanca lah. Kersane piyambake terpaksa ikut bergabung dengan teman-teman sing omongane ape? Omongan elek niku. Tukang miso, tukang laknati, tukang masokno, tukang dungano elek liyane niku bahaya. Hindari bergaul dengan orang seperti itu. Tur kekancan niku mesti mbeto. Harga diri mbeto. Nilai jual diri kita. Kertas niki dak ono regane. Kowe tak wehi ngoten mo, pek ya. Tapi kertas niki nek tak gawe nembel duit 1.000 sing suwe. Niku melu-melu larang senilai 1.000. Krikil niku dak ono regane. Saman tak wehi krikil 3 kan, pek kan. Tekan kono mbok buak gawe opo ngene. Dak ono nilai. Tapi krikil iku mau tak cemplungno ning nggon dele sak-sak tak cemplungi krikil 3. Delene ditimbang didol krikile melu terjual dengan harga dele. Awake dhewe wong elek, bergaullah dengan orang-orang baik, harapannya supaya kita bernilai mahal semahal teman-teman kita yang baik-baik. Tapi nek kowe senengane kumpul karo bejat-bejat, gendo-gendo, bajingan-bajingan, iku nek jenengan seneng bergaul karo tukang pandi besi yo siap-siap lambine bolong-bolong kecipratan mowo. Nek jenengan bergaul karo kanca-kanca sing tukang nyapu letong ning kandang, yo siap-siap kecipratan letong sapi. Nek awake dhewe seneng bergaul dengan bakul minyak, niku nggih siap-siap kecipratan wangine minyak dan seterusnya. Kala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alul jannati utai ali swarga iku kullu hayyinin saben-saben wong kang entengan, layyinin kang gampangan, sahlin
layinin kang lunak, sahlin kang gampangan, tolkin kang ajer wajai. Ini kepengen ahli swargo, ulu hayinin lunak, gampangan, ajer wajai, sergep tetulung, dan beramal solih mestine. Warrojulu al-muslimu as-solihu